Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah? Padha sehat to? Muga-muga bocah-bocah tansah diparingi kesehatan lan lindungan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah-bocah tetep padha semangat yo, amarga awake dhewe durung iso sinau ing sekolahan. Dina iki sampeyan kabeh sinau basa Jawa bareng Bu Titin. Babakan sing arep awake dhewe sinauni dina iki yaiku babakan wuwuhan utawa imbuhan. Sing arep awake dhewe sinauni yaiku babakan ater-ater. Apa iku ater-ater? Sadurunge awake dhewe belajar ater-ater, Bu Titin terangne dhisik apa iku wuwuhan. Wuwuhan ing basa Indonesia iku padha karo imbuhan. Lah wuwuhan ing basa Jawa iku kaperang utawa dibagi dadi papat cah. Ana sing jenenge ater-ater, ana sing jenenge seselan, panambang lan konflik. Sing arep awake dhewe sinauni dina iki yaiku ater-ater utawa awalan. Apa iku ater-ater cah? Ater-ater ing basa Indonesia padha karo awalan. Ater-ater yaiku wuwuhan sing ana ing ngarep tembung. Dadi bocah-bocah ater-ater utawa imbuhane mau diselek ing ngarepe tembung. Jinise ater-ater iku rena-rena cah. Ana ater-ater anuswara, tripurusa lan ater-ater liyane. Sing pertama cah, ater-ater anuswara. Ater-ater anuswara gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung kriya tanduk. Tembung lingga iku kata dasar. Dadi kata dasare kuwi diwenehi imbuhan, diwenehi tambahan supaya dadi tembung kriya tanduk utawa kata kerja aktif. Ater-ater anuswara iki ana papat cah, ana M, N, NY lan NG. Tuladhani ana M karo tembung pancing dadi mancing. Ana N karo tembung tandur dadi nandur. NG eng ketemu karang dadi ngarang. NY nyo ketemu sapu dadine nyapu. Iku tuladhane ater-ater anuswara. Banjur ater-ater tripurusa. Tripurusa iki padha-padha kanggo ngrimbak tembung lingga tapi didadekne tembung kriya tanggap utawa kata kerja pasif. Ater-ater tripurusa iki ana telu. Ana dak, kok, di. Tuladhane dak karo gawa. Dak gawa, cara awake dhewe tak gawa. Kok karo tuku. Kok tuku. Di jewer. Di jewer. Nah iki tuladhane tembung-tembung sing gunakake ater-ater tripurusa. Bocah-bocah iku mau ater-ater anuswara lan tripurusa. Ana maneh ater-ater sopapi protarka. Iku sing ngrimbak tembung lingga dadi tembung andahan. Tuladhane sadesa, pa tengah dadi panengah.
pitakon dadi pitakon, kapidak dadi kapidak lan liya-liyane. Ana maneh ater-ater kumo kami kapi, gunane kanggo ngrembak tembung lingga dadi tembung kahanan utawa kata sifat. Kami tuwa, kami tuwa. Kumo wani, kumo wani. Iki tuladhane ater-ater liyane. Ana maneh ater-ater kang gunane kanggo ngrimbak tembung lingga dadi tembung andhahan sing biasane tingge basa sastra, basa kang indah. Tuladhane aku dung, maguru, maguru. Iku tuladhane ater-ater utawa awalan ing basa Jawa. Bocah-bocah iku mau sing awake dhewe sinaoni dina iki, yaiku babagan wuwuhan bagian ater-ater utawa awalan. Muga manfaat kanggo sampeyan kabeh. Yen Bu Titin ana salah, Bu Titin nyuwun ngapura. Bu Titin akhiri. Wassalamualaikum.